Kaci, kaci,
Aduh, sesek busek ke seorang gendah. Aduh, Nol. Nol. Dan ini ngon-ngon mau ke teman. Oske, orang metu kabe mbak kayu. Kayu gue. Aduh, hop, tes, kena duduk. Nah, ini baris ya. Nol. Nol. Keberubiuk teman orang tahu-tahu ya. Bos, paling kudu kayak kiyor kayak kiyor repot. Kaya lapang apura, kaya tidak ngewingi tes bijikan ke gunung nang kono curug sebu. Kaya potol sungune. Ya alhamdulillah ning ngesuk iki urip ya ora sida. Ya ngesuk sih bisa teh trap namaning biasane Mas Jaitin kan pakai lem. Lah aja kaya kuwe. Ya sih ora mong anu sungune tugleng kan ya ora. Ya kuwe. Kuwe anu gogok dulu ora terpasang to. Ki apa ran? Iya kuwe apa to? Ki ngomong kadal kaya ki aja dhewe kentak lah melas. Ya. Anak-anakane ya Dol. Ya londo apa kadal ki jereng. Kuwe peren lodok Dol. Nur, londok, iya, wis ora apa-apa, sing penting kan nanggo ngibur bocah. Patokane gambar wiro, gambar londok, gambar garangan, metu ora masalah. Iya, iya, wis senger temen ora sisiran mau ya, ah, wong grep metu ora dadak sisiran ya ati wal. Nur, nur, kuwi teneng sing kuning dene pecicilan temen. Kiye, udul kae sing gendro. Oh, kiye, kuwi ya. Gue nempet cicilan orang ngerti Rika ya? Anu kepengen apa gue? Wish pernah kepengine. Orang toko mona ngerti komona nesu. Iya. Jajal ngono ditakoni Dul. Kok senang ini semangat temen anu menangi apa jane? Hah? Akeh wadon nek utek kudi sisan gak akeh ku malah. Iya. Wis kenah gue anjir. Ya kenah iya. Anu kancane akeh wadone dadi ketenane semangat. Yes. Ki ora kandakan bae. Kok kan kebor sak kandakan bae ki meneh ki. Ora susah mangan. Gue anu kebo kentir. Pacaran bora bosen-bosen kowe bilang aneh ya mut mut lah rong lah kok kebot sih kelalen ya jajal tadi kayak gendol iya kayak dineng kebo-kebo ih lah deh kayak malah sisi ngurang pangkat siji sikile iya. Mandan keton mandan bersih ya wong kayak kombinasian siji kayak sing lanang kayak wedo lus ketera sikile kayak ngarep ijo kayak putih apa bahaya nih Dul ya mbubah kok ngaman-aman liura lah kok bong. Ya pong anu kena anu nunggal sekurungan aku nolong badon mengko angger gentuwelan itu pisah kepriwe gue angger antara ush. Antara becekan buri karung ngarep beduk gue mah tetep pisah Dul iya aduh nyongki angger kaya kaya nginuun sewu pak sing gak dajat niku sinten jenengnya mboten ngertos gula orsan nisi lingan ubeke mengko sabar ge sabar aku ngomong beko iya kepriwe domongi kaya hah? Eh lah ampun gentong-gentongan bok yuk Ahmad Waldi lah ampun gentong-gentongan saru Rika Ahmad Waldi jari gentong ya. Waldi gitu matur nuwun niki ampun dipengaruh mungkin tedinane kata gih Pak Ahmad Waldi soalnya niki ngunek-ngunek gula kata kok salah enceh nih silingan ubah emang kali diri pangan iya gih si londoknya dempani apa mengku ya londok iya londoknya kie lombok lado wah lombok anggaran laron sih tumpani laron hah? Jora gelem mau lodok tumpani laron cecek biasanya kaki sarpin sih cuman dimiki cecek sih gak gara kober gue gak liat nah cecek ayo kang yang ngarep-ngarep gompan kayak menyawak lah gua apa baik orang genah rame no rending patokannya tak kera pikul kayak orang kena saya petipet mengko kayak pak sudah derajat potolannya orang ketemu gue Dul hah? Sungguhnya potolannya orang ketemu urung ketemuan lu gigal nang jurang dalan jerek
ngesuk tepasang gue ngesuk mena semampir wis tegok nangan mau panjang ya keton kayak ki banget anggar kayak giyembok lah madan patut melasi gerobong kayak gue lambungan belatungan Jaidin apa peta Jaidin cokan ayo kang tarik nyonggeri liat panganan ayo ayo pating cepluk apa sul? Apa sul? Selah buah nasi cerutak dah wis kue ngono wis ngono rebutan ngono wis ngono direbut astagfirullahaladzim ngon-ngon kaya kue yang rupes nyong anu sengaja kang anu sengaja wis ngono direbut iya wis entong ah iya wis kaya gua kaki sarpin sing sokan seneng gampang temen jadi ngeneng panik iya I, kui orang uman lo dua kau uman, aduh melasir lo dua kau uman, hah? Orang kau, elah yo Chan, ya salah, ucap kau tangannya seragian, pangannya digangen, mengkong enteni, wanu jeragan sending ewang, gue, nang di miki sih, nang di, gerak kayak semending ewang, gerak semending ya, urutan ki dari londo kayak kon mangan londo kayak. Wis ge. Opak doyan, Dok. Ku londoke wis cukup 10.000. Oh, jaluk ki enek. Oh, ya kiyenya 10.000 ge. De. Wis jaluk. Aduh. Ki maring endi kiri ge mengdi maning ki cek lah, jen. Wis lah aku malah pusing ngoreling anggar kaya kiye Kang. Sumpek goreling ana ngene ngrubut. Ana sing jaluk jenang, ana sing jaluk roti. Iya, wis ngono kon mangan disit. Eh bukan gedange kepidek, Dul. Hah? Bukan gedange kepidek. Wis lah iya kiye. Dimana no? Ki kiye seneng kene iki gedang kiye. Niku pak langke. Ya, sambi mangan. Ya, butuh. Ah, butuh. Iya. Ayo Pak, digawe Pak. Mengko disit toh. Jemen kon war disit. Dadi mangane kesuwen kok. Nyong pikiran nyong pikir melu mangan ning isin kok. Iya, eh? Kepriwe? Suwe kaen. Oh, aja kesuwen. Panas kesuwen.
Kena iya wong udah kepenak ora kok. Ayo Kang, jere ora pake suwen. Wis ngono jujur kena mari ngeneh gara-gara ngeneh ya. Ajang tua nangis ngewang
Selamat.
yuk. Iya, siap tarung. Iya. Balik ke
Jangan lupa like, share, dan subscribe.
orang setia kagung semawan apa terikatan sakuluh hormati tetes akan kebeningan dan menakut saking sri pagi pentari kuda kebang sekar turung gua putri keparang kalau punggel sabat terpoktel semangki margi waktali pun naik wat sambun sak betawai sontan bila kata kekerangan dipun bata namung kabelingin kapunten ngaturakan suka kondur suka ngparfesan atas pinagi balik poten acara mangkin dalu ampun kesupen niku para sedulur kancak-kancak kabe mangkin dalu karci semung petung ebu 500 karci se petung ebu 500 angger si teka sore oleh sarimi rong bungkus nggih mangga ngaturaken sugeng sondur sugeng perpisahan ngantos pengen bali mangga dalu aja kelalen 7500 oleh super mi rong bungkus mangga.